besok tangi turu pengen ngopi. Jadi sikil apa sing kebul iki? Kok ireng kabeh. Padahal ngumpul sampai tuwel. Terpaksa iki. Gawe sikil lapar. Lin, yang ada tuh lo, saya bengok-bengok lo. Ya enggak perkara lucu loh kayak. Perkara putus cinta loh kayak. Lah, Cin, ada tuh lo. Jangan ada. Berangkat. Gue telur untuk saiba. Aku ngaret. Wah, lah kayak suket wi. Opo suket wi? Terus kemana wi? Cari amanan kabeh malah nih. Sesomah iku. Ngarepan iki kata-kata li. Lagi suket mending-mending. Kotoran iki iki apa? Terlestari. Suket neong-neong iki. Semarak di sini. Iki suket rasa diobat barang. Mati kabeh gak dawane wong suket dirondap gak modar kabeh. Wong kok kayak suket barang kurang trimo. Ora disuket bingung. Ngetek tanggane, larang nyolong. Niki susah sapa ya? Nak suket kok dirondapi, larang jombreti ketoki. Buat kalenan. Kalene mancet ae banjir ya. Gue suket seger-seger ya nih. Dibangun dirondapi ono kae modar kabeh. Ora guna, manusia jane cengok-cengok. Nek suket malah dirondap. Jadi ini sing ngene bingung. Keluwen lho kae. Nanti pakanan, nanti makan udah goreng, pengen kembung. Makane duit. Ngarete pena nek di rondap barang. Kali teras. Kuar kendak. Mari sawekre. Bah, lagi lepah rasane kok. Kok sepet ini? Apa ini? Jancuk tai. Mata nih tenan sopo iki kira ya Allah. Iki tai lho. Lagi mereka pelak ngemantu ya. Sakeh sukete. Turu ae. Bokne ae. Wis. Sakeh. Ndak resik. Kasih kowe nak. Coba nak ngentit. Cocok dah. Endi ulin iki? Kon narik ra balik-balik. Lah kuwi bocah. Lin, piye? Kowe iki arep turu wae. Bisa nang omah rupane lho. Lah mantel lah. Lho, Lah sukete itu akeh lho dolan mantel tinggal turu to. wes ae.
ngaret ta urung wis akeh. Iki lah aku sarit lho. Nah. Delok le. Nah, suka main bani lah nyo. Nyo. Oman pisan kuwi apene. Ket mau pakai cangkem iki. Wis kono, go balik wedhuse Pak Hani. Yo, balik aku. Ayo terus. Terus ya. Ah, cek. Mangkok kan wong. Ah, gelem kancane. Pik